Digoyang kembali bersama Mayang Koro. Ada Niken Sa Lindri. Aku bingung kan. Nyapa Mas Yon? Aku kudu piye? Kudu leren. Jarene wis pindah dong. Lanang bos. Aki-aki tak tututi. Monggo. Tenang ae. Wis nek Kalisari. Ayo. Stop. Jangan baben lan bayar. Jare kok balen. Wis rumangsa jalan. Sing dibaleni iki musike dudu lirike. Ora wae dirimu Monggo. Ya sing sabar. Iya. Wis to manut aku. Penak. Aja sapa semampir wae lho Pak Dut. Semampir tutup. Iso uga ngalih ning kriyan. Mayang Koro original. Ketun ke pati-pati. Wis rumangsa jalari. Salam sehat Mas Pur. Piye wae tak goleki. Nek ra ngerti ngerti. Ayo. Goyangan sapa? Mbok parani wae. Era mbok parani. Aku nyusul. Orang dikirim oleh kemapanmu ono nanti. Dak Bali. Oke. Ya sampun. Ya. Matur nuwun sanget Pak Sis nggih.